Yamadewati. Wonten dawuh. Wis gage, nek arep tok jabut nyawane jabuten. Wah menika seret pukulun. Ditah menika mboten kenging dipun jabut nyawane. Ah, mula aja sok ngegungke duwe dadi dewa tukang jabut nyawa apa parti jabut apa parti jabut. Urung rampung ya aja dijabut. Inggih. Lah tegese urung rampung uripe ngono lho. Inggih, inggih. Inggih menika, Di. Ah, ngatas-atas lho, Di. Nadyan namung kados mekaten menika sajaipun kok sampun gembol pepadi. Kakang Narada menika namung Bagong. Ah, sampun kemengke. Menawi saged tembung Ming menika dipun singkiri lho, Di. Ming menika ngendhak dhateng saminipun para titah, menika mboten sae. Wonten tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Ah, monggo. Bagong dipun timbali. Ah. Nah, wonten menapa-menapa diguru kedah dipun petang lho. Kula sampun matur kedah semeleh, kedah sabar. Mengsah titah ngaten menika nek ora sabar, malah ketekuk-tekuk mangke malah kewirangan. Inggih Kakang. Ah, inggih. Kula aturi nyekecaken anggenipun lenggah. Inggih ngestaken dawuh. Bagong Panakawan Bagong. Padha Raharja sak prapta kita Panakawan. Oh, ngilaheng. Awi gena mastu namat sidam. Sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ngilaheng sekaring bawana langgeng. Ah, modar ora kowe. Ah, lagi sepisan omongan kowe. Nglarake ati kok sebutane dewa nggo dolanan sak penake dhewe. Mboten nggo dolanan pukulun niki lagune gomblo. Oh iya. Pukulun Bathara Guru kedahipun prisa nate gak kagungan titah ingkang sampun seda. Naminipun gomblo rumiyin dados penyanyi. Mengkono. Kemudian mboten tahun 90-an kurang. Iya. Ulun kelingan. Ah, niku lagune ngilahing sekaring bawana wutah. Ah, lagi teka wis mutahke wedang. Padha Raharja sak prapta kita, Bagong. Pangestunipun mangadi. Pukulun tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Pukulun bekti kula konjo. Ulun tampa. Sami-sami ulun nggih nampa. Pangestu ulun tampanana, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana kasantosan. Kenapa kita nalika semono arep munggah ning Bali Martikunda teka minggok dalan Pados toilet Pukulun. Kena ngapa sebab Sampun ngampet kawit sak ngandhaping gunung Siulaulu. Gunung Siulaulu iki gunung endi? Ah, gunung kok Siulaulu. Gununge kalih Pukulun Siulaulu menika. Iya. Ya, Bagong. Gunung Himawat kula sampun ngampet Pukulun. iya Bagong prayogakna nggonira ngadhep Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyangkana sanipun Iwang Bathara Guru, nggih Iwang Bathara Manikmaya. Sampun kirang boten kirang sekeca Pukulun. Iya Bagong. Mekaten inggih Pukulun. Ah, Bagong. Padha Raharja sak prapta kita, Bagong. Pukulun Bathara Lodolut. Bathara Lodolut ora. Bathara Antarada. Ah iya. Wah, jan, laman kok ora gede-gede. Aja ngawur kita iki ya ngomong sak penake. Narada iki ming semene iki. Nggih, Pukulun. Bekti kula kunjung sanipun Iwang Adi Pukulun Bathara Antarada. Mugi kantang piyong sanipun Iwang Pikulun Bathara Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Ya. Pangestu lho tampanana ya, Bagong. Lha pundi kok jimat barik. Ya, trondolo ya. Aku ki ngajari kok kon semeleh takon sabar kok malah rasane kaya iso ora kuat sabar. Totok mudar. Wes. Bathara Antarada notok Bagong. Iki mergane kose. Kose kok urung-urung kaya sarep iki mergane patumu. Bagong padha Raharja sak prapta kita. Pangestunipun Bathara Indra. Iya. Nering nambi kala bekti kula kacur Bathara Indra. Katur Bathara Indra inggih Bathara Warkop. Kok Bathara Warkop.
Bagong Wodararja sapraptamu. Yamadipati. Hus. Ora basa Anu pukulun Yamadipati. Bekti kula kunjuk pukulun. Ya. Sampun nate njabut nyawa titah. Sampun angsal pinten pukulun? Ya wis akeh sing padha tak jabut nyawane. Kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu. Welo. Wis Yamadipati. Ora gawe perkara. Ora sasok aneh-aneh. Bagong ki nek ngene iki ora kena disanak tak kandhani. Nggih, prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi pukulun. Yamadipati. Pukulun. Piye Bagong? Sowan kula wonten ngaipun pukulun Bathara Guru menika namung badhe nyuwun priksa pukulun. Nyuwun priksa perkara apa? Pukulun Bathara Guru menika menawi adus dangu. Amargi kaleke papat. Lengosoki mesti suwi. Sabar lho, Di. Sabar, latri sabar. Bagong menika pancen pakartenipun kados mekaten menika. Tabiatipun watakipun nggih ngaten menika. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih. Iya Bagong, pancen lu nek siram suwe. Remen kula pukulun. Iya Bagong. Nggih. Kula niku wonge niku seneng guyon. Dadi teng pundi-pundi niku anggap kula niku kabeh niku sedulur. Kaya kanca kula dhewe kabeh. Iya. Pukulun. Ana apa meneh Bagong? Napa ingkang wingking kalih menika widodari? Iya Bagong. Jare ayu kok elek. Widodari kuwi werna loro. Ana ingkang ayu, ana ingkang elek. Wah, campur aduk. Sing widodari sing ngajeng iki ayu-ayu, sing pinggir mriku elek dhewe nggih pukulun. Iya wis ora dadi ngopo. Gayane ngau kacamata bareng. Sing endi ya widodari kacamata. Ah kae lho sing nika lho sing teng mburi nika lho, mburi dhewe nika. Cengengas. Wah dicopot saniki kacamatane dicopot. Wong udu kaca plastik. Ya. Lah sing sabar, Pak. Ponokawan Bagong. Dalem pukulun. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karep kita dhewe? Apa saka diutus kalawan bapakmu Semar? Kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng, Kang Petruk nggih mboten ngertos, Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos. Alah, Bagong ki rene kok nggawa bola iki piye? Menika penggemar kula pukulun. Iya. Ya, syukur. Wah, lho kok saiki raine dinae blethokan barang. Ora apa-apa. Ngaten nggih pukulun. Iya Bagong. Lah, Bapak nggih mboten ngerti, Kang Gareng nggih mboten ngerti, Petruk nggih mboten ngerti. Wigatine apa Bagong? Kula niku ora lara ati kula. Sebabe apa? Sebabe kula niki rumangsa nadyan anake Semar kok kaya dianak tirikan. Lho Gusti, Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh. Kok rumangsamu dianak tirikan. Kula niku wingi dolan tenggene Gareng, terus dolan tenggene Petruk. Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kali Mas Petruk. Teng mriko niku kula diceritani, dilalah dadi siji do jagongan. Kita Gareng lan Petruk. Nggih, teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama membahas pilihan presiden. Mengkono. Nggih. Terus angka loro suweneng suwe saya mrambat, ceritane gayeng. Mes saking jam 09.00 esuk nganti dalu niku kula mboten wangsul. Merga rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kalih Petruk niku do rangkul-rangkulan. Awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng. Terus Petruk ngrangkul Gareng, terus Gareng ngrangkul Petruk. Heeh, terus jebul bapakne dhewe saiki wis dadi dewa. Ati kula niku cemburu.
mergane mboten wonten sing ngrangkul kula. Terus Gareng niku crita Begawan Salantara ya Begawan Gandarwa Maya ya Resi Gandarwa Raja Bali wis urip ning Kayangan. Awak dhewe mengkari ngetutke Bapak Sambungan ya kuwi Bapak Semar nganti tutuk uripe awake dhewe terus ngono kuwi Petra nggih ngoten niku terus terus pokoke salaman niku terus linggo jejer. Petra karo Gareng do selfie. Terus diupload ditulisi anak Salantara. Ati kula kok kelara-lara. Keloro-loro sababe apa? Kula takon berarti aku ki ya anake Salantara ya truk. Petra niki ora wangsulan ming menjep karo melengos. Ya udu muni ngono. Bapakku Begawan Salantara ya ora anak-anak. Kaya ndok banyak ngono. Anjuk aku anake sapa ya, Truk? Aku ki ya asline dudu anake Semar to, Truk. Dudu Semar ki ra ndek anak. Semar ki malah anake ning Kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Yamadipati, Bathara Pathok, Bathara Gandamanan, Bathara Sarkem. Kuwi anake Semar ngono. Nah aku ki kudu anake Semar, aku anake Begawan Salantara. Muni ngono. Aku dadi kelara-lara. Terus pada suatu ketika sabar lho Di, sabar. Bagong menika bahasanipun kados ngaten menika, sampun kados dipun anggap kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing nggih kono wae kok. Mangsa kala suwen mangsa kala pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ngalamun nggih. Ya aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapak. Kudu iso mikul dhuwur karo nglindhengke bapak. Trembelan. Mikul dhuwur mendem jero. Mendem. Ana ora dipendem ora diglindhengke. Ora diglindhengke. Didonke kok diglindhengke, gundule atas ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Upama bapak isih ana nggih, kula niku kepengin ngabekti ngersanipun bapak. Nek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh sareane bapak niku teng pundi. Saora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih sing gawe urip. Ngono, nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembugan ming bojo kula. Lho. Kita rembugan karo bojo kita? Nggih, niki bojoku to ngenteni teng repat kepanasan. Lho tok jak ning Kayangan to, kula jak. Nek ora dijak teneh, ngomah niku dibabahi Petruk. Petruk seneng kalih bojo kula, lek ngerti wis suwen tak nengke wae. Ben dujok, tau jok Petruk. Pada suatu ketika kekrek cengele. Bojoe, iya. Dumuk bathos nyari bumi. Garwa niku jarwa dosake sigaraning semangka. Jiwa. Garwa niku ana sing nyebutke rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Garwa niku nyebutake rong awak sing dadi siji. Mula nyok do dadi siji ta. Sabar. Mboten sabar pripun? Ah kok sing teko Bagong ki piye? Ha iki sing njaluk sing nanggap kok. Nek ora seneng kula ngucat teng mriki nggih sing kira-kira ora cocok lakon niki nggih mangkondur. Niki sing njaluk sing nanggap butuhe Pak Ganevo sak keluarga. Bungah niku wis sah. Lho kok malah nesu ta bocah iki? Ah sampean cerewet. Kakang Rodo kendel ya iki ya. Kayangan iki karepku aja dienggo sak penake dhewe mengelekke tata krama. Ha iki tata krama kok banteng ambyar. Iya wis ora Bagong ora. Ngonten niku bojo kula Bu ora usah munggah nang Kayangan. Ora lagi datang bulan ta.
Kayangan ki nggon resik, nggon suci. Selagine wong lagi nggarap sari iki ra entuk mlebu nang sarean. Iki kayangan iki nggone dewa, engko ndak terjadi gara-gara. Nggih, ngoten terus nunggu nang repat kepanasan. Repat kepanasan ki ra ana iyup-iyupane, gosong nggo eman. Ameng wong wedok kaya ngono kok. Sing nggih sinuwun tak nyemet rokok sik nggih. Iya. Kayangan kuwi ora entuk ngrok. Sing ngomong sapa? Entuk, angsal di angsal. Gareng nek ora udo ki ra iso mikir. Iya, Bapak. Iya, lah mbok ndase tancepi rokok. Cocoba wae. Rasa suluk. Sembrono ora. Ngaten Bu kula. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli. Pinter bocah iki, Terus. Rembug kula menika janjanipun namung badhe nyuwun prisa Bu kula. Iya. Nyuwun prisa apa, Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek sinuwun niku menangka dados dewaning para dewa. Kedahipun ngertos bapak kula niku sinten, napa pendhita, napa Nalendra, napa titah selumrah, napa kere. Niku sapa Bu kula? Petro kalih gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak kula. Bagong, Nun. Bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing muni Semar? Karat sirahe. Iya. Udu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, Bu Kulun. Aduh, Bagong. Aduh, yang napa Bu Kulun? Ulun kuwi kaget. Lah kok dadi kita ingkang nyuwun prisa kalawan panjenengan ulun. Mangke rumiyin. Ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun. Ha, berarti ulun kedah ngertos. Kita. Lho. Sing positif ulun. Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sama niku Bathara Guru apa Bathara ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, Yen kita ya kita. piye iki? Bathara Antarada nyuwun pencerahan. Nek nyebut karo wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun. Ki cara kadiwatan. Ah nggih, kula pun ngertos. Mlengkeng saking menika kula nyuwun jlentrahipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kalih bapakne Petruk, bapakne Gareng saka jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki pun jujukan kula langsung kula jujuk. Kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun boten mangertos lan boten saged nedahaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kali bojo kula. Bu, nek aku takon Bathara Guru, pukulun Bathara Guru ra iso nuduhke. Wis kowe cepak-cepak ya Bu, nek engko weruh kebul nang Kayuwangan, cetha aku ngamuk nang Kayangan. Nek mengko ana para dewa doalok, ana titah mati nang Kayangan, aku mati nang Kayangan ikhlasno Bu. Kowe mulih ngomongi anak-anak. Nek bapak wis ora ana. Bojo kula wis tatap tanggo-tanggo atine, blas ora nangis. Wong bertahe bojo kula ya ora tresna kalih kula. Mula ora nangis. Ning ewas-mono tetep kula tresnani. Mila ingkang sing menika kula nyuwun pangandhanipun pukulun Bathara Guru mboten ketang namung seklimah. Bagong, bapakmu iki nggone nang kene. Niku wis mujudake sawijining kabagyan tumraping kula.
Kula anggep paduka pukulun menika pranyata dewaning para dewa. Iya, Bagong. Nggih. Oh, pukulun. Pukulun. Sampeyan dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo, Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik. Iki anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditakokke. Kuwi lembu andini. Kowe lho, lanang apa wedok? Lho. Mbok kene tak gone dokter hewan tak suntikke men meteng. Dadi pirang-pirang mengke didom. Kula sing ngokke nggih pukulun. Aja. Totok mutar kowe ora. Bocah kok sembrono sak penake dhewe. Mekaten pukulun, kula nengga minangipun pukulun Bathara Guru. Sekedhik kemawon kula tengga. Ananging menawi paduka pukulun boten saged nedahaken wonten punjudunipun bapak kula, ateges boten wonten gunanipun sampeyan menika dados dewaning para dewa. Mboten wonten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata. Kula mboten trima minangka dadi titah sampeyan. Nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan. Kula trijaga adang sing kandel. Sumbar kok kleru. Jagang kok ajang. Jagang sing jero beteng sing kandel. Hah? Jagang sing jero beteng sing kandel. Kula aturi nyawisaken dewa-dewa sing digdaya. Kula mboten ajeng wedi mungsuh para dewa. Kula ajeng meksa paduka pukulun supados paring pangandikan. Estu menika kula mboten gojek. Nek sampeyan mboten saged nedahaken wonten punjudunipun bapak kula, sumpah kula disekseni keblat papat segara gunung. Pertama kali sing ajeng kula pateni niki dewa sing teng mburi kula niki. Iki ki ngapa ta cah iki? Wong aku ki ra melu apa-apa kok. Sing dipateni ulun ki piye? Tak patenane men rasa nggodha sinau. Lho. Kadake listrik ora? Kakang Trada. Punapi? Kados pundi, Kakang? Kula menika bingung. Badhe nesu kok mboten saged. Lah iki menika ampuhipun Bagong wonten niki menika. Wong bocah gecul murah-ucul. Anggere rasane arep nesu ning dheke omong meneh niku sampun geli rasane. Geli pukulun. Lha niku pancen menggelikan apa pukulun? Lah nika ngendikanipun rak waton rocos wae sak winake dhewe. Monggo pukulun aturi paring pangandikan. Sinten bapakipun Bathara Trada? Lho. Sing tak takoki bapakku apa bapak? Iya, Deng. Ah sampean ngomong wae kok. Marai lali. Bapak kula maksudnya kok bapake Bathara Trada. Nggo ngapa bapakmu ya? Weh. Sembrono ora. Aku ora takon bapake Bathara Trada, takon bapake Bathara Trada. Sinten? Sinten pukulun? Bagong. Nun. Estu napa pukulun? Bagong aja kaya ngono. Ulun kaget. Alon-alon Bagong aku tak kandha karo kita. Nggih. Niki harapan kula namung sampeyan pukulun. Nek sampeyan ra iso ngandhake tenan niki kula wis peteng mripat kula. Kula ra nyawang dewa, ra nyawang titah. Wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk teng mriki tenan. Tak tegori wit-wite. Tak resiki kabeh. Ya malah matur nuwun. Weh lah. Adi, ampun kados mekaten tadi. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Pukulun wonten widodari ingkang ngedeng ngiris jambu dipa nirmala puku. Daranipun kayangan. Iya. Widodari para dewa kuwi darane jambu. Salak pulun mboten. Ya mesti Ora ana. Oh, bojo kula seneng salak. Kentrose. Bagong pancen cangkeme elek tenan. Nek kayangan kok waton muni sak penake dhewe. Monggo ta kula niki jamipun mepet. Niki mengke bar niki terus widodari Mimin kali Apri ajeng pentas kula. Iya. Iya Bagong sabar sawetara. Nggih. Pun monggo kula aturi paring dawuh. Bagong sing gedhe pangapura kita. Ulun mboya ngerti. Dasare pripun kok sampean mboten ngerti? Ulun mboya ngerti sapa wong atuwa kita. Sebab saka sak ngerti ulun, kita kuwi
ora dianakake nanging kita kuwi dumadi sarana cipta. Cipta sapa? Bapak kula cipta sapa? Nek kula tepang ning pun mboten nonton piyane, cipta ketel sara geneng. Niku wiyagane bapak kula mbiyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana Semar Kakang Ismaya munggah ana ing Kaiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sabab urip ana ing jagat mung ijen. Lan kita kuwi saktenane tak kandhani Bagong srana cipta krana dumadi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya ya Kyai Semar Badranaya Bagong. Modar do kaget kabeh. Nabuh kok sende-sende. Sapa Bang? Para dewa-dewa. Do nabuh gamelan Lokananta kok sende-sende. Wah, larangan telu ora. Wong kok senengane ora membubarke kadewatan. Mbubarke kapang rawit ya kaya bendo kapok rumangsane pukulin kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima kula ora gampang diapusi masak mewujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki pundi kelakone kula tak takon lho ulun ki dewa ha sing ngarani sampean tukang las ya sapa sampean ki dewa ning ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong upama kula niki percaya terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula pukulun niki sampean wis bibiti perkara karo kula. Lho Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita nggo kualat. Men. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Wis ah. Nyayane ra jawa-jawa. Walah, pripun di sampean le paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake kok sak penake dhewe lah dene tangane papat ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe malak kuwi jenenge iso wong loro sing tok tandangi heeh aku umpama di tangan papat ora bungae ya wis loro sisan rame siji padake apa Bagong ning aja kaya ngono. Ora iso aku nek ora ngamuk. Ora do wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Guru, Bathara Nraja, Bathara Indra, Yamadipati, Brahma. Semeru Ngawi. Kabeh ajar kabeh. Ora peduli. Anggere ora do ndudunge bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka sela mangumpeng kandha waru binangun ora ana gunane sampeyan dadi jawata ning Kayangan Surabaya percuma tidak ada gunanya aku ora trima nek ming wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar sebenarnya nek tak ngeke nggon panasan ya isih diayang-ayang. Berarti meng ngapusi, meng arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong nek meng jawaban kaya ngono ora tekan Kayangan ora masalah. Ning gandeng wis tekan Kayangan kene wangsulane dewa meng sak kepenake dhewe. Bathara Guru ora mudhun saka sela kandha waru binangun. Syarat ning tempat kepanasan leganing atiku.
wong kang kaya kowe. Derajat dranyak kowe wani neranyak marang panjenengane Rama Pukulun Bathara Guru. Anake lanang ora trima. Bagus, bagus, bagus kowe Angling Darma. Ya. Edan aku saiki ya. Omongane iki waton nyelekep. Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Oh, anake Bathara Guru. Iya. Kelas pira kowe? Diulang bapakmu. Ulun ki dewa kok kelas pira? Oh, bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus, bagus. Tangane ora nyekel ngene iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ora tau nyekeli kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Lha niku ajeng guyu ning wedi kali Bagong. Ya mau diwaca gak jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Ya kok tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa ki ora tau do ndek anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Iya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tawedene apamu ngalahke Bathara Indra, kelakon adu arep karo Rama Pukulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra, metu njaba. Kandhakno kasina karo Dana. Aku ora wedi. Kerubuten nyandang ngocip. Ngono kae. Kowe nggon film padake aku wedi. Ora wedi, kowe dadi cip ning cemplung kalen kok. Wah, wis Indra jak metu wae ndak malah geger kae. Ayo, metu. Kowe ora iso ngandhake bapakku nang ndi dewa tak amuk kabeh legane ati. Wah. Ya, ora trondolo kae. Ning arep metu kok nendang weteng lho. Kakang Rodo dipun menampakaken. Wah, Bagong ki pancen bangsat tenan. Madhep kene terus sikile duncalke kena nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Ah monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi adi guru mangke mboten saged nengahi dhateng perkawis menika, kula sampun mboten saged matur menapa-menapa. Kula rak munjatur sapaduka tadi. Ingkang damel geger menika titah ingkang sajaipun badhe damel gara-gara wonten ing Kayiwangan. Namung semunipun wonten dipun tanjaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Ah, Bagong ya ora dijlentrehi. Saka ngendi to kedadiane? Nyatanipun kula sampun paring keterangan nanging Bagong sajaipun sampun boten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun gumlar wonten ing jagat menika wonten ingkang nglairaken tegesipun gadah Sudarma. Nek mung diapusi utawa dikandhani saknyatane, mongko menika inggih saknyatanipun kados mekaten menika Bagong dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Ning bocahe wis ora percaya. Lah menika berkencang warudoyong pak pong mbok bolong kali cedhe sapa singgal. Nah, mboten ngaten mboten badhe rampunganipun. Tapi menika rak sak penake dhewe ta nika. Wong mau wis metu ning jaba kok bali meneh menika ndas pundi. Wah, menika lho walah wis cilaka lho. Ora, rak tenan ta. Nek ndi-ndi dadak nguyuh, nek ndi-ndi dadak nguyuh. Kayangan gon suci kok mung duyui sak nggon-nggon. Walah cilaka ora. Di menika ndas pundi? Ya mati-mati wonten dawuh. Ulun keparengake kita nganggo daya kekuatan kita Bagong sendal mayang wis wani gawe geger Kayiwangan ya monggo. Sapa sing ngakon Yamadipati? Sing ngakon Yamadipati
Adipati sapa? Ah, Di, kula mboten tuwet-tuwet lho, Di. Waduh lah, pripun menika? Waduh lah. Kemanen kowe Bathara Guru? Yama Adipati njabut nyawaku. Untung aku wis gawa serep saka omah. Yama Adipati nggawa nyawaku ning aku ora iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Antaradima. Kakang Narada wonten pundi? Kula wonten. Narada! Penyakit ora. Kayo. Dewa kok wedi karo titah. Wah, iki kepiye iki Di kok tatanan kayangan kok geger kados mengkaten. Rumangsane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Edan, iya. Kakang menika menawi mboten kesah malah kewirangan. Wah, pripun menika kayangan ngados mekaten menika dipun tonton. Ngambah Dirgantara. Monggo dimangga. Oh, milahing. Ora nyono babar pisan. Lah kok dadi Bagong duwe katiasan ingkang edapi. Kabeh para Jawata padha kalah. Kabeh padha golek papan pendelikan. Bagong. Kene ngopo dene jeneng kita tetep hambrung kaya mengkono. Ora Guru. Lho, ora basa karo ulun. Gunane apa aku basa karo sampeyan nyatane sampeyan wis iso ngandhaki teng endi bapakku. Gunane apa aku nganggo tata krama nek sampeyan tak jaluki tulung blas ora iso nulungi karo Bagong. Wah, cilaka iki. Bagong rawuh kados-katon kan sampun boten saged dipun nilikaken. Waduh. Kaose barang dicoplok. Ngamuk kados mekaten. Inggih Kakang, inggih. Ngatos-atos lho, Di. Kae Bathara Teka kae ngopo kae? Lho kok Bathara Teka kowe iki nek ngadeg kaya jog. Penyakit ora. Bagong ulun mboya melu-melu. Wes, dewa kok ora melu-melu. Dewa kok jirih. Anggepe terus aku terus melepas kowe. Ora tak anggap kowe iki dewa napa piye? Bathara Guru ora iso ngandhake. Ajar. Bathara Guru iso tak rangket neradane. Ewer-ewer. Kecekelak tali nang kowe tak plotroki kathok. Cilaka. Aduh, aku malah merinding aku. Piye Bathara Guru? Ulun mboya ngerti. Mboya. Omongan kok meh mboya ulun kita ulun punapi mboya. Nek ora tau jelas lan ta iso ngedongke karo bapakku sapa. Piye lek iso mboya? Ulan. Ngatos-atos menika panjenengan notoke dhateng gesang kula. Panjenengan bisa piyambak to Bathara taling ning kowe tadi plotroke. Isin kula. Kita Bali mboya. Piye? Kita Bali mboya. Sapa? Kita. Kita iki sapa? Aku yen mbiyen jenenge Bagong kok tak awak Lek Wita. Kita Bali punapi mboya. Ngandel ora? Ora bae ra mung punapi mboya. Kita ulun punapi. Kata-kata apa kowe? Kita punapi mboya ulun kita. Sengit aku. Yen kita mboya Bali ulun sampurnake ning kene. Swadah lho. Kandel ora cilaka to. Sewadah piye? Nek sampurna swadah. Nek 76 rong wadah. Bagong edan tenan. Ulun malah bingung guneman karo kita. Kita meneh. Bolan-balane kita. Ulun kita. Gong baline dituthuk. Ayo, der. Dewa lagi delek-delek kok digetak. Delek-delek karo mangane. Wayange nang kene kok madhep penonton. Iya kok ora seneng wayang. Kita wis sapa-sapa tok seneni wae. Men ngamuk bebas. Mangsane pokoke areng apa kowe?
ketiban guntur geni guntur angin sirna margalayu. Lho. Guntur saiki wis dadi angin to. Sangertiku guntur iki cuci motor. Kok dadi guntur geni guntur angin. Pun digek didawahi bocah ngene rasa macam. Guntur geni guntur angin remuk awak kita ajur ora iso kinuku Bagong. Tibakno Bathara Guru. Guntur geni guntur angin kon nyerang aku kabeh. Ora wedi aku. Ha selagine genine Bathara Brahma wae. Ora mempan kok meng guntur geni guntur angin. Bareng nabuh do kesenengan. Disuwuk ra gelem. Bagong kok nganggo jengkelit bareng. Samulai melu ketoprak anyaran iki lho. Dapuane perang kudu salto terus. Das pundi Di? Kakang ngedap-edapi. Ngedap-edapi das pundi? Guntur geni guntur angin boten temomo. Cilaka ya cilaka. Apa kowe? Nerada? Siap-siap tak blotroke kowe. Aduh, trondol iki. Guntur geni guntur angin mboya temomo Bagong kowe iki nganggo kekuatan apa? Kekuatan supranatur. Sing iso ngalahke apa-apa. Ayo, gene ora temomo ning awakku. Guntur geni guntur angin pletak-pletik kaya mbang api. Ora apa-apa aku. Kena cis Trisula. Lho, arep nyontek kowe. Arep nyontek aku kowe, ha. Cis Trisula, tibana. Tibana. Aja kok Cis Trisula. Cis Triamin aku ora apa-apa. Mesti kaya serius ale. Sri Uning iso dadi Sri Karonron. Gugu karepe dhewe tiban pusaka cis Trisula jebluk wetengmu. Tibana Bathara Guru kene marganing pati kita Bagong. Ulun bakal nibake pusaka kok kita nyuwuk gamelan pengumuman Mercedes AB titik-titik HD dipun singkiraken badhe kagem liwat mobil sanesipun. Wah, arep perang kok mengumumke parkir. Edan kae. Oh, iki kagungane Ibu Sinden ingkang nomor kalih Mercedes tong. Mercedes AB titik-titik HD Malang nang dalan mau. Mesin cuci kok dienggo mobil. Buka laundry kok nang wayangan. Ngece tenan. Ngece mobil kok padake mesin cuci. Ha suarane kaya mesin cuci. Nek mlaku mak ngik. Ayo disingkirke Mercedes. Bojomu nanti kon nyingkirke ora. Mercedes AB wis ndono. Ha, kon tutup wae. Ya ini kok buka laundry. Tiban cis Trisula jebluk wetenge. Tibana Bathara.
Ajengipun. Nek mboten ngaten Bagong mriyo mboten kapok. Upamana muga-muganing Semar diceritake. Nek Bagong wis wani gawe geger enten kayangan. Semar tentu badhe saged nampi Bagong kawontenan kados ngaten. Aduh. Mas. Sampean sedo wenten kayangan, Mas. Yem, non. Jabut ke yem. Biasane sing jabut aku to saiki kowe. Sampean mboten mati. Mati lengane jek akeh kon mati. Jabut ke? Nggih. Men do weruh dewa-dewa nek Bagong iki nek men ditancepi oyone wis kulino. Nggih. Alon rasa kesusu. Sampeyan niku mati bleseke. Wong kon jabut kok mati bleseke. Oke, jabut. Risi nang weteng iki. Kakek Bathara Guru, mangga Bu kula. Mas, aku tangi rasa kuwatir. Minggat. Nggih. Piye? Saya kurang terima. Arep nancepke pindho. Heeh. Apa piye? Ora masalah. Aku selalu siap. Ya wis, arep nancepke pindho ora masalah. Ndang, tak tunggu. Ora gelem nancepke tak rebut pusakamu tak tancepke kowe. Aduh, Kakang Narodo. Pripun Mas, dewa bubar. Bleleng bengi iki aku tenan. Ora ngira lho nek iso kaya ngene lakone yem. Nah panjenengan nika napa mboten dikarang riyen? Ora iki mung waton mlaku wae kok. Budhe nang setengah papat bubar mbuh. Aku ketemu wong tuaku apa ora ya wis ora masalah. Mula sampean niku pripun to? Terus niki pripun? Aku ora arep madeg dadi dewa ning kayangan. Nggih. Nek ya karo gandeng kayangan ki ana Karang Kawidodoran aku tak rono sedina ya yem. Ampun Mas Bagong, mengke nek sampeyan prisa widodari sampeyan mengke kalih kula terus mboten seneng. Ora, aku ki wis duwe keyakinan nek bojo ki wong wedok sing paling ayu dhewe sak dunia. Dadi ora bakal kego dening sapa wae. Estu. Aja kuwatir to. Yakin aku mung sedina tak nginguk tok. Lagi dong apa widodari nek yae niki. Mestinipun nek sonten ngenten iki nggih siram. Apa? Lah rak malah muni apa? Ya mung sedhela ora ndeng ora mbangane ra omong. Nggih. Terus niki ajeng pripun? Piye iki nek ngene iki? Kayangan geger ora karu-karuan ngene piye? Kabeh tak usah sik sak penake dhewe. Nggih. Lah terus pripun panjenengan? Kersane pripun kula mung kantun nderek kalih Mas Bagong. Ajeng lenggah teng mriki napa wangsul teng griya? Aku kayangan sing nggone sapa ngene wae, kowe meduna omah dhewe kae tancep ana plakat dijual. Terus kowe karo aku manggon kene. Mengke nek Bathara Guru wangsul, ora bakal bali wedi karo aku. Oh, ngaten. Karo salamke nggo Petruk karo Gareng ngomongno nek kowe saiki wis pindah omah. Nek takoni pindah nendi, Dik? Nang perumahan. Alamate ngendi rasa dikeki ngerti engko ndak dodolan kere-kere kok.
Wong ora duwe kok klitian tekan kayangan. Aku saiki bareng wis iso ngalahke dewa niki aku saora-orane dadi ningrat e. Nggih. Piyai Luhung. Nggih. Ora astrawunge ya pilih-pilih. Ora karo cah tipis-tipis kuwi. Nggih. Nembe dados saged bedah kayangan kok swantenipun sampun kados mekaten. Ayo saurane calon juragan. Nggih. Juragan kayangan. Engko ade nang kene gawe usaha ternak pitik. Nggih. Nyetori ning pasar-pasar kuwi mbangane kurang digawean. Kayangan menika mboten kenging dipun agem ternak pitik. Ya bebek Sami mawon. mentok. Sami mawon. Ah, nek digawean yo nglangut wong bendina ming dolanan dhuwit. Waduh. Siang. Glelengi nang. Apa bendina awak dhewe ning kayangan mung arep ngitung dhuwit. Ra ya ora mungkin to. Suwe-suwe jeleh to. Heeh to? Nggih. Saurane kok kayangan ki ra dhuwur. Nggih. Sekala masa dhuwit disebar saka dhuwur. Dipiurke men wong Madyapada do muni nek udan dhuwit. Nggih. Nggih nek kersane kula ken wangsul yen kula tak wangsul bali ana ning ampun Rabi kali Widodari lho Mas. Sing arep gelem karo aku ki ya sapa? Wong aku rupane ndredek kaya ngene kok. Wis kowe bali santai nang omah. Engko nek wis titi mangsa tak SMS. Nggih. Bu, anak-anak dijak munggah ning kayangan. Oh nggih ngestaken dawuh. Napa sing dadi kepareng paduka kula namung estu padha kemawon. Heeh. Ning panjenengan mboten tindak teng pundi-pundi ta? Ora, bocah iki lho. Wis to? Mboten niliki teng Wikarang Kawidodaren. Ora. Yaene iki ya wis elek-elek. Nggih. Nah sore mau lumayan lho. Yaene iki sisa-sisa. Nggih. Nggih mboten apa-apa. Kelase bolot yaene iki. Nggih nek ngaten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati kana ya. Repat kepanasan minggok ngiwok. Samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpang ing kalbu pambukaning warana talen saking liep layaping aluyuk. Oh. Nanti ya aku kabeh. Aku gumun kok nganti iso digdaya ngene iki saka keparenging dewa apa sing le momong karo sing momong aku ki ra trima. Apa pancen aku diayomi karo sapa lah terserah sing penting Bathara Guru gawe kagol atiku takoni bapakku sapa ora ngaku ya nyuwun pangapura. Ning aku ora arep ndek niat lenggah dampar kayangan Silaka Ndawaru binangun kualat jelas. Aku mung derajate ngaceplek, aku mung kere kok arep werna-werna, arep aneh-aneh mbok ya wis. Kene aku terus arep takon sapa wis. Bathara Guru tak takoni ora ngerti, mongko sak ngertiku. Bathara Guru kuwi wong paling dhuwur dhewe. Nang Bathara Guru ki duwe kakang ya.
Jarene mbiyen bapak iki tau crita Bathara Guru, Sang Manikmaya, Ismaya karo Tejamaya. Kuwi sak keluarga ning mergo Bathara Guru kepengin dadi dewa. Tejamaya karo Ismaya dipitenah mula terus dadi wong jalma biasa, jalma wantah medhun ning jagat. Akon bapak wae ya. Ning kok bapak nesu. Aku kuwi bapakmu Bagong, lha kok kowe goleki bapakmu kowe iki? Ngiwake karo aku iblis. Uyu. Bapake nek nesu nguyuan. Mlaku sedhela trit, mlaku sedhela trit. Ayo wis tuwa gek kena diabetes ayo wis. Kepiye meneh arep kepiye? Ning nek aku ora takon bapak, takon sapa? Sapa sing luwih dhuwur saka Bathara Guru? Sadurunge takon bapak apa tak takon Petruk Rogareng ya. Mbok menawa Petruk Rogareng ngerti karo aku wong dasare nuwun sewu tuwane tuwa Petruk karo Gareng. Mesti Petruk karo Gareng ngerti lairku saka wetenge sapa terus bapakku sapa. Nek cah loro kae sok sembrono karo aku. Wis menah tak tekati sisan nek kira-kira Petruk Rogareng ora tak takoni ora ngerti. Ora tak aku kakangku. Takon Semar. Semar ora ngerti, ora sudi ngaku bapak karo Semar. Gunane apa nek pancen penjangkaku ora kelakon. Do ora nyengkuyung karo aku, do ora ngewang golek karo aku, nadyan sedulur tak dadekke mungsa. Dewa yen untuna wong ngabrang kasangsaran wong ngabrang kasangsaran kencang marudayang Pak Pong Mbok bolong ali codhe sapa sing gawe Kakang Trada mboten nginten menapa ing sampun paduka ngendikaken nalika panggihan wonten ing Baliparti Kundamanik teka kababar dados kasunyatan wonten muganing titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan ing pengawak Bagong malah sak mangke saged damel geger madyaning Kayiwangan Suralaya. Wah, menika ingkang nyolong pethek menika. Ing antase Bagong menika namung derajate ngaceplik namung Panakaman lah kok wah kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa kenging cis trisula mboten menapa-menapa menika ategesipun Gagong menika nyolong pethek ngatasipun namung derajate ngaceplik lah kok kasinungan kadigdayan linangkung kados mekaten di Kakang Trada kasinggihan lajeng badhe tedhak wonten pundi sak mangke iga pertikilipun Kakang Kanika Putra Kayiwangan sampun dipun papani dening Bagong lajeng kula kaliyan paduka Kakang Trada badhe nyuwun biyantunipun sapa? Bagong menika abdinipun para Pandhawa. Sedaya lampanipun Bagong menika dipun aturaken dening anak Pupaya Prabu Darmakusuma kaliyan para Pandhawa sanesipun syukur bage wonten Tandrawati. Menawi ngantos sami punika kados mekaten menika samangke sami murina dhateng Bagong tartemtu saged ngemutaken dhateng ponakan Bagong Puntadewa Kresna Werkudara Janaka ulun nyuwun senjata pituwih.
Gus. Lah kok dadi ora netepi kewajiban kaya kakangmu sakloron? Pancen tak sengaja, Pak. Aku ra sowan wanci gara-gara. Aku jane wis ngerti Gareng nembang apa, Petruk nembang apa do begijikan. Ternyata ketok saiki sapa yang berperan besar dalam hal gara-gara. Loh. Maksudnya piye? Nyatane kowe metu wong telu Semar, Gareng, Petruk blas ora ana sing iso gawe guyu penonton. Kehilangan nyawa. Nyawane aku. Wah, ora sombong le. Ya mengki mau mergo klasikan, bapak ki piyai sepuh ngetokke sing klasik-klasikan. Saurarane klasik-klasikan kan ana dagelan kaya to. Motongo lan sak piturute. Motongo ki apa maksude cah kuwi? Hah? Saurarane Petruk dadi Rawana, Gareng dadi Rama, Semar dadi Sinta. Lho, iso dienggo menghibur kok meng coklat abang ijo putih, coklat biru telek kebo. Cah kok omongane kaya ngono ya. Ngopo Bagong? Ngene, Met. Sowanku ngersane bapak kejaba aku ora melu gara-gara aku jane duwe wigati, Pak. Wigati apa? Demben aku jagongan karo Petruk karo Gareng. Ha ta, Tru? Heeh. Ha ta, Reng? Iya. Kowe wong loro do rangkul-rangkulan karo mangsamu, aku ora grantes pikirku. Hah? Kowe wong loro do so. Wah, so ki tangan do tangan ditempleki kae lho. So ngono kae. Terus rangkul-rangkulan ambung-ambungan. Wong loro kaya le bagiane tumpuk undang ki atiku grantes, Tru. Lho, Gus to. Biyen jaman semono kae ngrembug apa? Alah kowe bar ketemu karo Begawan Slontrot, Solontara. Solontara. Bapakmu dek jaman kowe urung dipek karo Semar. Semar iki bapak sambungamu. Bapak ya wis ngerti ya, Pak. Iya. Kowe mbiyen jenenge jarane pecuk karo Mercubuana, Mercukilan. Mercukilan. Heeh. Terus kowe digawa karo Bapak Semar wujud kaya ngono kuwi. Terus kowe gugat nang kayangan takon karo wong tuamu, kowe dituduhke karo Bathara sapa? Terus Sangase Prana. heeh, Sangase Prana. Bathara sapa kuwi? Bathara Wenang. Bathara Wenang. Apa rumangsamu aku ora iri? Apa rumangsamu aku ora meri? Aku ya meri, Tru. Aku ki ya kepengin ketemu karo bapakku, ketemen nguyuh kowe. Ketemen. Ketemu karo wong tuaku. Ngono. Aku mau bar munggah kayangan, Pak. Ngapa neng kayangan? Anu tuku dawet. Ayo mestine aku neng kayangan ki gugat. Ngersane dewa, tak kon nuduhi sapa bapakku. Terus piye le? Bathara Guru maringi dawuh. Ora. Bathara Guru ora ngerti sapa bapakku. Terus Pau nesu. lho. Nesu kowe. Nesu. Mungsuh dewa perang. Musuh dewa Bathara Indra kalah karo aku, Tru. Mosok Ora tekoke semau sore kok. Ora tekoke mau sore ngerti critane apik. Bathara Brahma ngobong aku ora mempan. Wo, Tak duduhi bojoku muda. Bathara Brahma mlayu. oh to. Terus bar kuwi aku ngadep Bathara Guru tak takoni, Bathara Guru jane tiyang sepuh kula sinten? Bathara Guru ora ngerti, aku marah. Nesu aku. Bathara Guru nibake guntur geni guntur angin. Terus Aku ora apa-apa lho, Tru. mosok guntur geni guntur angin ki pusakaning Bathara Guru kena apa-apa iso lebur kok ora apa-apa. Nyatane aku jek wutone. Iki lho, delok lho, sing ora tanpa cacat sae mite-mite. Terus Bathara Guru ra iso nduduhke bapak aku tibani guntur geni guntur angin ra apa-apa terus ditibani Cismanta. Cis Trisula kok Cismanta. Cis Trisula. Tibane Cis Trisula aku ya ora apa-apa. Bathara Guru Bathara keplayu saka kayangan gila karo aku, Pak. Kowe kuwi amen. Bumi kuncing langit kelap-kelapaton
Lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kaduluwu kirmoyak mayik saking Dyas Baliwur. Bagong, kowe iki piye to, Lim? Kayangan ki nggon dewa. Lah kok dadi kowe ngrusak kayangan gawe geger kayangan? Apa ora wedi karo welaking dewa? Welak piye? Welak ya ngombe, kae ngelak. Bocah kok kandan-kandanan ngeli ra jamak-jamak. Lah terus nek kowe tekan kene iki karepmu ngene, Pak. Aku bareng sawetara tengok nang kayangan ki ngenam-enam pikir, ngenam-enam ati. Aku kaya dadak munggah nang kayangan ki ngopo? Wong Kagareng ki kakangku, Petruk ki kakangku, kowe bapakku sambungan. Mestine sing ngerti lairku ra ya mung kakang-kakangku karo bapakku to. Tekaku ana ing papan kene takon karo Gareng. Aku ki sapa reng jane? Asline anake sapa, bapakku sapa? Waduh. Waduh, Gong ya sing gedhe pangapuramu. Nek kuwi aku ora ngerti, tak gawe papat matamu reng. Loro wis kira warta gawe papat ki piye? Men kaya medi-medi napa piye? Njur sak penake dhewe ora anggepe ora. Petruk ngerti ora, Tru? Ora e, Gong. Waduh. Aku kon sapa? Takon sapa, Tru? Oh, ayo. Mir. Bapakku sapa, Mir? Kowe tak kandhani mesti ora percaya. Biyen jaman londo biyen. Biyen ana londo lanang. Perang ning alas. Neng kono ketemu kere wedok. Londo perang ora tau ketemu karo bojone, bareng ketemu kere, dipek bojo. Terus meteng lair kowe kuwi. Tenane, Mir. Ceritane ngono. Dadi, kowe iki jane pancen bapakmu wis ora ana mergo bapakmu wis mati dibedil pejuang. Semar iki gawe-gawe gitu. Mbokmu mati kunduran. Nglairke kowe terus mati. Berarti aku turunane Ropa. Waduh. Guayane. Kok rambutku ireng? Aku ya ora ngerti. Piye to, Pak? Kok kowe ora ngerti karo bapakku iki piye wong kowe iki wong tuaku sambungan kok. Kowe ya ora ngerti ora? Ora ngerti, Gong, sing gedhe pangapuramu. Kowe ora ngerti tenan, Tru? Ora ngerti. Aku kowe iso ketemu karo bapakmu jaman semono. Lah aku ngatas karo dewa kok. Aku ngatas karo dewa ya ora diduduhi kok. Nek ngono ora adil donya iki ora adil, Pak. Aku mah nek meng kaya ngene iki aku trimo ngamuk nang kene nek ora ngerti. Kok Petruk mlayu kowe. Ya ora kaya ora usah diurusi. Semar ya gila karo aku apa mergo weruh mataku abang kowe. Terane ngombe anggur kok ya aku Semar. Soale aku nek mabuk iki ngawur. Nek mongko aku waras. Tenan aku nek muni nganggur. Ambal do mlayu miturut mlayune ora pangling kan. Neng negara Ngamarta sisan gawe pokoke nek urung nganti ana entuk keterangan sing gemandul sing gemathok ate burung kendho nggonku bakal ngerti karo kahanan pisan menane. Sampeyan iki dadak mlayu ki piye to, Pak? Bagong mripate wis sabang. Nadyan gunemane rada semu gojek. Aku apal karo Bagong nek mripate kaya ngono kae iki ora iso dindakake. Lah terus piye? Mlayu ning Ngamarta, Petruk.
Palugon laguning lekas lo kita linuting hitung Koko Prabu Ndarawati sawetawis rawuh katuran karaharjan tedhak paduka inggih Yai tansah pinanganing kawidadan niring sambika Kresna kaganggu aku katurake basa aku katura Dimas Werkudara kadangipun Kakang Datampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yaya Arjuna Datampa Yai kula wonten timbalaning ngadhawuh semu kagyat araos sing manah dene sawaninipun Ngraka Ndarawati wonten negari Ngamarta benten kelawan saban-saban liripun kados pundi wiwit ing Ngraka Prapteng ampel wates negari Ngamarta nadyan nembe ngawontenaken pasewakan newa dene sarating negari katon surem tejanipun boten wonten menika menapa ingkang kapenggalih saha menapa ingkang jalari kawontenanipun kados mekaten Yai Samyaji Koko Prabu ngemuti dhateng lampahan ingkang sampun kelampah mboten kanthi kanyana-nyana bilih ingkang rayi wekdal ingkang sampun kepengker nyumpena wonten ing ngababar kawursita madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyana-nyana negari Ngamarta keblabaking banjir ageng satemah mlebet wonten ing Datulaya poyang-payingan sangya para abdi dalem ing Ngamarta miwah kagyat raos sing manahipun ingkang rayi dupi ngawuninganing agenging toya ingkang nedheng bena tumuli ingkang rayi medal alun-alun pepengkeran pados margining kawilujengan
Koko Prabu lampaning kados mekaten menika werdinipun menapa mugi kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi ngamarta jagat wisaning Bathara Wayaptura jagat yayi impen menika piranganipun wonten 3 Titiyani Gandayani lan Puspa Tajem inggih mekaten mongko impen ingkang ambabar dados kasunyatan menika wancinipun Gagat Arahina tegesipun menika manjing wonten ing Puspa Tajem utawi Kadara Dasih inggih mekaten Koko Prabu lajeng wancinipun nalika ingkang rayi guragapan saking Indra wancinipun sampun gagat bangun rahina Sang Hyang Surya sampun tunggang gunung ing Brangwetan Koko Prabu menapa impen menika badhe ambabar dados kasunyatan niat langening kalanggiwan agar andan moncar tinon ler kekonang surem sorot edan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga dereng ngantos paripurna katrenjo rawuh ing Wang Pikulun manik wah Iwang Pikulun Narada akarya kaget sangya para Pandhawa Kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkani kala saketer kene donganing kong lir wuwu sing pini panca ngati pukulun damel kaget rawuh paduka nyang Madyapada iya Punta ulun payah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun tamah karya bombong Tyas Ulun ulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna ulun tampa nurut guru hakeku aku ngaturake sembah iya Werkudara ulun tampa Iwang Pikulun Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Puntadewa ulun tampa Pukulun Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna ulun tampa Narada hakeku ya Werkudara Pukulun Iwang Jagatnata Iwang Pikulun Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Janaka ulun tampa Janaka ulun tampa wonten menapa Pukulun dene kesesa tindak paduka semu wonten wigatos rawuh wonten negari Ngamarta Darma Kusuma prapta lunane negara Ngamarta sayekti nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng wektu dina iki kayiwangan geger dipun sababaken menapa Pukulun ora ana kejaba muganing panakawan kita ya kuwi Bagong ing nalika semana mungganing kayiwangan ngupaya kelawan Sudarmane monggo ulun wis paring keterangan ingkang gumathok kelawan Bagong munggo asal mula bukaning si Bagong ewadene ora narimakake wekasan ngamuk ana ing kayiwangan ya mung gumun penggalih ulun teka Bagong duweni kedigdayan ingkang linuwih ketitik ulun tamani guntur geni guntur angin Mboyatumama ulun tamani Cisjar Trisula uga Mboyatumama malah ulun keplayu saka kayiwangan Puntadewa Werkudara Kresna padhangna Suralaya elingna emurna si Bagong aja nganti hambrung ing datanpa pitung Arjuna wonten paring adhawuh panakawanmu ki piye
Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira. Kakang Semar, kula. Lah kok dadi kowe ora elek-elek karo anakmu? Pokal gawene Bagong mengkono mau sayekti ora bakal gawe wiranging Panakawan dhewe nanging uga nyempyuk marang asmaning para punden Pandhawa. Para Pandhawa iku ngono dadi bendaraning para Punakawan. Lah kok dadi kowe ora ngelingake marang si Bagong ingkang nganti wani kumolancang. Kakang Semar, destun temen ing atase Kyai Semar kuwi tinuwakake ana negara Ngamarta. Nanging sabab apa dene ora elek-elek karo si Bagong. Ya bener Bagong kuwi wong kang wis tuwa, nanging Kakang Semar minangka dadi wong tuane. Nganti Bagong wani gawe wiranging para Pandhawa, Iwang Pikulun Jagatnata lan Iwang Pikulun Narada rawuh ana ing negara Ngamarta. Ngendikake yen to Bagong gawe geger kayiwangan apa wis memper ing atase titah swantah wani gawe rame ana ing kayiwangan. Mangke riyen ampun dukani kula sik. Kula tak omong, kula tak matur. Kula niki mlayu-mlayu nganti kringete kaya ngeten iki ya merga saka pokal gawene anak kula. Mboten melu kewajiban minangka dadi abdi nglakoni tetembangan suka-suka parisuka. Lah kok dadi malah Bagong niku tekan Karang Kadempel. Ngunek-unekke kura, ngunek-unekke kakang-kakangne. Takon karo wong tuane mongko pun kula glentrehke ya mesa ora percaya. Malah kula mangsa barang-darane ajeng midana dhateng Bagong pun nek mboten di ngotenke bocah niku mboten kapok. Laruta saking Gudha Sang Kurakula yen namutusa Sang Sri Bagong. Nggih. Tak takoni, kowe bloko karo Janaka. Mesthi kemawon kula mboten tau matur Dara kalih Ndara Janaka. Kowe mentas saka ngendi? Kayangan. Bloko kowe. Nggih. Iwang Pikulun Bathara Guru Keplayu saka Kayiwangan. Iwang Pikulun Narada nderekake tindak Iwang Pikulun Bathara Guru. Kayangan ana apa? Enten pengamuking Raja Ditya. Raja Ditya Ratu Buta saking negari Parangkusuma. Jejuluke sapa? Prabu Bagong Yaksa. Ora cengengesan. Aku bendaramu. Lah kok dadi kowe tak takoni cengengesan. Apa rumangsamu aku ngejak gojek karo dapurmu? Bagong, non tingkah polamu sing kaya ngono mau mirang-mirangke Janaka, mirang-mirangke Koko Prabu Darma Kusuma, gawe wirang Kakang Mas Werkudara. Kowe kena delekke apa ora? Kula pulun mendha nek pun wonten sing paring keterangan bab napa sing kula goleki. Kula kepengin weruh Sudarma kula. Bapak kula Iwang Pikulun Bathara Guru wis paring keterangan. Teka kowe isih ngeyel. Banjur karepmu apa?
Kula mboten gadahi karep napa-napa. Kula mung kepengin weruh wong tuwa kula. Bagus. Nun, Yen kepengin weruh wong tuamu, takon Janaka. sampean prisa? Wong tuamu wis seneng epek-epeki Janaka mung kari nonton. Wah, mbok mau-mau rasa dadak tekan kayangan. Kula tak nyuwun prisa men lega ati kula nggih, Den. Iya, nyok tampanono. Wah! Raja Dedya sampeyan. Kowe Janaka arep lelanging jagat lancuring bawana cokot kowe. Ben pokoke aku nek ora ngene iki ora kelakon-kelakon penjang aku. Wah cokot mbuh tatu mbuh ora sing penting tak geget. Aku pokoke niate anggere geget aku niat. Mbuh tatu mbuh ora. Nek urung jerit urung arep tak sulke. Ayo, amuk legane ati iki. Bagus. Non. Kowe dadi abdi seprono spririn demenake ora kaya sak gedagan iki. Lah kok dadi wangkal kowe. Perkara wangkal ning mergo kula duwe gegayuhan, Gus. Nek kula ora duwe gegayuhan ora bakal kula wangkal. Bathara Guru kan maring keterangan kali kula. Ora menehi keterangan sing gumathok. Tekan lak-lakaning naga. Kendhita Ayat Mimang kadang dewa. Kula mboten ajeng mundur. Wah, wangkal. Wangkal wae. Dan Koko Rabu piye? Mboten mokal. Iwang Miklun Bathara Guru paring dawuh mekaten. Lah sebabe Bagong kula tibani. Tangan kula mboten dipun raosaken. Tak dupak ora apa-apa. Lho lah kok elok temen. Lah kok dadi ditamani Janaka didupak Werkudara ora apa-apa. Bagong kok ampuh men. Nggih, nyatanipun mekaten. Wis kono do mundur. Tak sawange kaya ngapa wujude Bagong. Lah kok ngedapi-dapi temen kaya ora sebaine. Lho kok sik. Durung perang kok wis getak. Saking glelengku kowe. Aha. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Oh, sapa iki? Lho dadak takon wong Kresna ngono. Oh iya, Dik. Ana napa, Den? Aku mung butuh ngendhake kamurkanmu. Kula mboten ajeng pripun-pripun nek pun wonten sing paring keterangan dhateng kula. Kula nek mboten ngenten niki mboten kelakon penjangka kula. Gong. Eling to, Le. Iki nang negara Ngamarta kok gawe geger negara Ngamarta karepmu piye to? Truk, rene gejlek cengelmu. Mundur, kere. Kere kok ya kerewe kok. Ha iya. Ayo. Gayane koyo ngunekke wong sak penake dhewe ora. Mangsane ajen apa sampean? Wola dalah. Wola. Kowe iki ngopo melu guyu? Ya men gayeng. Ora ana sing guyu kok ya sepi.
Mati dening aku kowe. Kowe ya heeh. Lho, ngopo? Kowe ya mati dening aku. Wani ra ngono to, Sing tak wedeni apamu? kelakon penjangkaku, aku wis weruh sapa sejatine kowe. Terus arep ngapa kowe? Oh, ditenono, entenono kene. Laruta saking godha sang kura-kura yen namutosa sang Sri Koko Prabu kula kadhawuhan menapa dene paduka Koko Prabu lenggah wonten ing ngandhap kula ugi dipun lenggahaken wonten ing ngandhap Yayi sampun nganti ngginakaken peningal lair nanging peningal batos menika Bagong blegeripun mancen Bagong namung monggo to kula aturi mas paosaken ing lenggah wonten ing singasana pelengganipun Bagong menika sinten aduh pukulun sang asih prana mboten nama mokal menawi Bagong kados mekaten kawontranipun jebul paduka ingkang ngembani dhateng Bagong sembah bekti kula kunjuk pukulun sang Hyang Wenang Sapa cah cilik ngenyak-nyak sirah iki? Ah ngandel ora. Mulane kok ampuh Petruk. Nggih ayo. Sapa Petruk iki? Ya kuwi sang Hyang Wenang. Nganggo jarik kotak-kotak. Ah iya ben. Kudune rak iki nganggo seragam SD ya. Wong edan karo sapa-sapa kok dijak sembrono. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Darma Kusuma Ulun Tampa. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Kresna Ulun Tampa. Lajeng laman menika kados pundi Pukulun? Bagong. Nun. Ulun ingkang bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Nggih, kula mung butuh ngertos mawon kok Pukulun. Nalika Siesmaya tinanting dening Sang Hyang Tunggal apa kepengin urip ing kayiwangan lan apa kepengin mapan ana ing jagat Siesmaya kepengin netepi minangka darmaning pamong kanthi wujud Semar Badranaya nggih jaman semono pancen durung ana titah ingkang mapan ana ing jagat mula Semar banjur diudhunake ana ing donya isih jamaning para jim. Oh, terus Semar mangsa ki jenan ora duwe kanca, ora duwe ruang, tumuli munggah ning kayiwangan nembung kelawan Manikmaya. Manikmaya Mahasingasamun ngrawuhake kelawan panjenengan ulun. Tumuli ulun ingkang nyipta, tumuli ulun ingkang paring dawuh. Semar, kita aja kuwatir sabab ing sakungkur kita wis ana kanca ruang kita. Saka ayang-ayanganing Semar mandi cipta ulun wenteh wujuding Bagong. oh padha karo Bathara Guru mau. Ha iya, Ning apa arep bubar jam 10? ha iya ya Gong. Kuwi mungguh kang dadi sejarah kita, dadi antaraning Nala Gareng Petruk Bagong kuwi temene ingkang luwih tuwa Bagong. Dek. Dek Truk. Gleleng kae bareng. Nek nyileh ditene, Wah, ora tenan to. bareng menang tua terus jaluk apalane. Terus mengutang ora. Dek gareng ndi arep tak ketraki. Aja Gong ora ngono Bagong mungguh asal mula bukanira. Dadi kita kuwi mboyapi nutrakake dening sapa-sapa nanging sarana cipta. Kita besok bakal
manunggal sajuga maneh kelawan Semar ya Sangismaya Panakawan Bagong kita wis ngerti lan wis trima sampun pukulun matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih pukulun ulun kundur makayangan aku wis ora gleleng wani ngetrak. Cedhis kowe ya. Curut. Dewa-dewa nganti mudhun ning jagat merga pokal gawene Bagong. Wah, trondol. Monggo Di. Bagong kepiye? Nggih pukulun jumbuh kan pangendika panjenengan. Kita mbuya percaya karo panjenengan ulun. Mboten perkawis mboten pitados pukulun ning mung kepengin ngerti sak nyatane kalih piyayi sing pancen tenan-tenan nalika semanten meruhi kalih napa dumadosipun Bagong. Ulun ya prisa. Nanging panjenengan pukulun ning mboten nyipta, sing nyipta Sang Hyang Werna. Ya, Bagong. Kayangan bubrah. Mboten bubrah pukulun sampun kula kirim rawan supados ngatasi kerusakan kayangan. Iya. Tukang 3, laden tukang 4. Niku mengke pun beresi pukulun. Sing bayar sapa? Mengke dilebokke teng tagihan kula. Kula gadah rekening. Mengke tukangnya dibayar nganggo BPJS. Aku iki nggo wong lara kok nggo bayar tukang. Nek tekor ora. Sembah kula nyuwun pangapunten nggih pulun sepisan malih nyuwun pangapunten iki kahanan lalakon kaya niki mung nuruti Pak Ganevo pukulun. Iya. Bagong ora dadi ngopo ulun kundur makayangan. Nggih, sembah kula pukulun. Dupak tangi. Lah rak mau to Werkudara. Kae mau merga kelenggan iwang pikulun padha wenang. Lah saiki Bagong ya wis ming Bagong lumrah. Duh. Nanti cak. Tulung terus. Wah. Aku wis ora gleleng, Tru. Tulung tangeke, Tru. Wah, ayo cemplung keceren ra iso tangi. Niki wau le ampun kenggonan Bathara Wenang. Wah, ora ngerti. Ora ngerti karo nyengenges ya, terus. Bathara Werkudara duwe nyengenges ora. Lara matuk ngono. Yer. Petro edan, Petro iki irunge nyangkleng. Mewahe copot mekutaku. Wani bales mani nek karo kowe. Piye wis paham? Wis, Pak. Kowe karaku ki ternyata kembar, Pak. Wih. Oh iya, cangkeme jembar. Dapurmu. Ngopo ning kene iki? Ajeng kaya Ndara Janaka. Janaka ya Janaka kok Semar. Syukur Bagong nek kowe wis padha ngerti lan wis padha insap. Nggih, Pak. Kowe anake sapa? Mboten pinutrake kula kedadesake ayang-ayange Bapak Semar. Syukur. Teges kowe kuwi sesuk sing bakale tansah nyawiji karo Semar. Nggih, mengkaten, Pak. Ya cinta pancen kaya ngono Bagong, kabeh wis kababar lan kabeh wis paripurna. Mugi-mugi muga-muga tansah ndayanana katentreman lan karukunan mring sagung kang padha lenggah ning jagat iki. Nggih, mugi-mugi Ndara.